Kus, kus, kus. Ini ku wonten dadi. Ono. Dite. Nggih Kak Ipa. Kus, kus, kus. Sarungan lho. Ayo. Hei, ke mage tak kok kawasan kotang tak mosok aku. Pan, ke mage gak ono sale mamamu ta ora, Pan? Pan. Yo. Ini langsung masuk YouTube. Gus, gus. Lho kono ya rame ku. Hah? Ora ana patokane. Engko ning omah ndek wifi. Eh salat-salat. Heeh, ra ben dolane cah cilik-cilik. Nyenen cah cilik. Burung ana antun. Ora bayar aja ndek kene iki. Ora bayar, ra. Dua resik seru tapi kono goban ora kelelep